Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami Assalamualaikum. kula Ibu Atik Juliani, biasa dipanggil Ibu Atik. Kula teng mriki badhe memperkenalkan nggih kula sak keluarga ngelat napa jualan nasi kagem santri-santri saking tahun 2009 sa napa riyenipun menika lek bulek kula. Bulek kula mboten seda, putrane dipun suwun nerusaken mboten purun. Lajeng pengurus menika pados tangga-tangga mboten sami saga. Terus kula nggih disalari kalih Kang Sodik. Nika supados ngladeni santri-santri wonten ing Fadlun Minallah. Lajeng kula sak keluarga nggih sagah saking taun 2009. Taun 2009 menika nggih santrine nggih dereng terlalu kathah. Tesih nggih sekitare sing sok maem niku nggih sekitare 70-an. Nek sak menika nggih sampun kathah sanget santrinipun. Terus ten nggen kula menika anggenipun sami maem nggih namung regine regi standar santri niku sak piring namung Rp2.000. Terus santri-santri menika teng mriki nggih pokoke bebas. Seumpame ajeng damel mi nggih saged. Biasane nggih lare-lare menawi damel minum menika sami damel piyambak. Dados kula namung biasane namung napa nyepaki nasi, mangke sayure lare-lare mandhet kiyambak. Nggih enten sing agem sayur, enten sing boten. Menawi biasane nika lare-lare ingkang enggal menika sami boten remen sayur. Kadang namung kalih telur, kalih kecap menika. Ning dangu-dangu nggih pun biasa santri menika nggih mangagem sayur. Sayure kadang nggih werni setunggal, werni kalih namung sak ontenipun. Menu menika nggih menawi lawuh nika nggih enten ayam, tempe tahu bacem, kalih gorengan, kalih kadang nggih enten iwak kali. Menika nggih regine nggih namung sak napa nggih dhek 5.000 pun angsal werni-werni niku nggih. Gorengan nggih tesih gangsal Rp100. Gelak napa menawi unjukan teh alit menika tesih gangsal 100. Dados seumpami dhedhet 3.000 niku pun santai. Pun wetenge pun anteng. Biasane lare-lare menika menawi sarapan saking enjing. Bakdo ngaos kali anu napa ajeng berangkat sekolah menika. Biasane jam 6 ke atas. Mangke jam 7 niku sampun sing lari sekolah pun telas. Kantun sing ageng-ageng sing mahasiswa menika kadang nggih jam 8, kadang nggih setengah 8 menika tergantung anggenipun bidal ngaos. Lajeng lare-lare menika nggih sampun sami ngandang sedanten. Menawi sampun maem nggih napa piring nika nggih sampun disukake tenggene asasan. Dados kados kula nggih pun enten keringaran tersendiri niku lakin lare-lare pun sami paham sedanten sing anak baru menika nggih seumpami langsung dikasih tahu nggih pun langsung sami kalih sing anu sing riyen-riyen ngoten niku. Terus kangge persiapan-persiapan nggih kula persiapanipun biasane sonten. Mulai masak menika jam 3 enjing. Jam 3 enjing nggih kadang goreng-goreng nggih dugi 8:30 niku kalih disambi. Wong warunge niku nggih ming teng pawon.
Jadi nih buat nenten kok warung khusus dari sedanten pokoknya pun lare-lare pun sami ngandang nggone nggih sak entene namungen. Terus mangke enten nggih jajanan. Jajanan menika nggih namung sak wontenipun nggih enten roti, enten ciki-cikinan. Biasane lare-lare nika kalih roti, mangke susu, es susu ngaten niku. Enten meleh sing lare sing mboten sarapan nggih kadang namung gorengan ngoten niku. Lajeng kula sa keluarga nggih remen anu setiap tahun ajaran baru menika lare-larene enggal-enggal dadose tambah sedulur tambah kathah. Pokoke sedanten niku pun kula rengkuh dados keluarga. Tentiki mboten enten sing kok niki putrane nika mboten enten sedayanipun sami. Pokoke nggih sareng-sareng nggih pikuat lare-lare pondok anggenipun ngaos, anggenipun pados ngelmu teng pondok. Seumpami lare-lare menika nggih kadang artone dereng kirimane dereng enten nggih biasa sami nyatet. Lare-lare niku kadang ngenten sing tiyang sepuhe nitipke artorien ngenten. Ngoten niku. Lajeng nggih pokoke kula nggih pesen kalih sedanten santri mugi-mugi nggih napa nggih namung sekedar nasi sayur, sayur nggih kangkung nggih kates napa saentene kadang nggih terong. Menika dados pikuat santri lan mugi-mugi anggenipun sami pados ngelmu menika nggih. Sami pun sami kangge D3000 men seumpama niku pun tenang. Le sekolah nggih pun tenang ngoten niku. Lajeng kebiasaane santri nika nggih biasa lari-lari nika kadang nek tesih enggal nggih. Sikut-sikutan senengane bocah-bocah niku nggih kadang kuwatir nek mboten kebagian. Dados kadang-kadang anak-anak menika anu rebutan. Nah, nika sing paling lucu nika. Terus napa? Anu napa? Nek pun dangu-dangu nggih pun biasa. Biasa pun kados sing ageng-ageng. Ngoten niku. Lajeng nggih kesanipun pokoknya santri nika pun sami sedanten sami sae-sae anggenipun napa nggih sedanten pun sami pun biasa nggih pun napa-napa ngantri niku pun biasa dadine nggih sampun terbiasa nggih maem nggih ngantri mboten rebut-rebutan punen nggih pun mangke seminggu dua minggu niku pun sami anu pun sami kados sing ageng-ageng. Terus pesanipun nggih kula sak oh nggih pesan nggih pesan kangge santri nggih niku anu napa sedanten napa mugi anggenipun pados ngelmu menika sing tenanan, dadi mboten rugi. Sing tenanan, sing napa sing nggih sami kerasan lah. Pados ngelmu nek mung setitik mangke dereng dugi pun mandeg niku rugi. Margane napa dereng cara dene wong mlaku agek entuk separone dalan. Ngoten niku. Asing kagem tiyang sepuh nggih monggo ingkang dereng ingkang dereng mondok nggih monggo. Niki teng Fadlun niku nggih sangat murah. Bulanane nggih namung pinten. Namung 3 dosa nek dereng enten undaan niku namung 3 dosa. Niku. Terus nggih makme nggih namung murah teng pundi-pundi enten niki teng mriki nggih gampil. Enten angkringan, enten apa celak sedanten ten peken nggih celak. Nggih ngoten niku mawon. Saking kula matur nuwun dumateng pokoke santri sedanten dumateng dalem nggih kula pun dipercaya kula sak keluarga namung matur nuwun sanget lan pokoke enten kirang
kirang luwiye kula nggih nyuwun pangapunten. Kula akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.